Ratu Aminah lajeng mata wat pakuatan sarwi megeng napasira sarwi maca donga pakuatan pawulanging sumpena kamangkono donganira la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim lahingariku sareng sa lahingariku malaikat mewah para widodari gumbrengeng kadya tawon gambu antum kilap saweneh ana widodari amuji kamangkono pujianira marata-marata teka gampang oleh marga gampang aja ana kang sikara kamangkono saweneh pengucape widodari marata-marata teng-teng ilang rut teng karya meteng kentung tur anteng kamangkono ana sawijinipun widodari amuji pujanira marata-marata teka gampang oleh marga gampang aja ana kang malang-malang mung karya jongrong-jongrong lahingariku Kanjeng Ratu Aminah sareng sampun maca donga pakuatan lajeng unjal napas kaping 13 supe purwa duksina lahingariku jabang bayi amancal garba biar oke miyosira kadya wulan purnama lahingariku Retno Raden Abdul Muthalib sanget-sanget nggenyo marwata suta anggenipun anggung-unggung angudang-udang dumateng ingkang wayah babo-babo ndak babo-babo putunipun eyang dhewe dene teka gelar-gelar diwa mustikaning mutiara ingkang sarta dipun momong sesekaran sanget sukanira kelangkung-langkung babo-babo ndak suwun-suwun marang Allah Ta'ala muga-muga pinanjangana umur dana bajang sawane dana cilakane amung rahmate mupangatana marang umat jagat kabeh lajeng dipun mban dhateng pelataran sarwi ura-ura dasar bagus warnane
Terjemah